la ilaha illallah wallahu akbar. Yo anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe limbo. Ana dawuh apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo lerek ora ketang lho sak petara ya no. Iya. Mesokake dawuhmu mang. Beniki ora ana tembung sing luwih endah kang kudu tak ucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan muja lan muji syukur marang ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala juang widiwasa ngono ya Mak. Sing wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Heeh. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta ketunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya Mak. Iya. Mestokake dawuh tanpa nikmat lan barokah Gusti Allah awake dhewe ora bisa kepareng sowan ana ing kene. Pancen bener kapara nyata. Lah banjur bengi iki kok sajak gayeng gumarenggeng. Bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Mak. Heeh. Adicarane bengi iki tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Kuwi agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Maneka warna sing dadi jenenge. Ning nggonku kono arane bersih desa utawa sedekah bumi ana sing ngarani nyadrangan. Ning ana ing Grogol kene diwastani selan ageng. Oh, selan ageng. Agenda rutin tiap tahun. Iki wis kagelar 1 bulan penuh. Oh, selan ageng. Iki minangka tandha wujud syukure para warga masyarakat ing Kukuban Desa Grogol, Kecamatan Sawu, Kabupaten Ponorogo. Syukur marang Gusti kang murbeng dumadi awit wis diparingi nikmat saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Disyukuri kenikmatan Gusti Allah mau dalam bingkaian adicara selan ageng kaya sing kagelar ana ing adicara bengi iki no. Oh ya, iya mestokake dawuh hebat luar biasa
apresiasi kang sarta antusiasi para warga masyarakat ing Desa Grogol Kecamatan Sawu kene ya Mak pancen patut diacungi jempol dua no. Oh iya wiwit aku lagi teko wis penonton wis suk-sukan penonton kuwi wis rame heeh yen ora kleru anggonku nyadong dawuh pancen kene iki desa paling gedhe dhewe ya kene iki Grogol penduduke wae kurang luwih 10.000 hak pilih 7.000 ngono Grogol Kecamatan Sawu kene heeh senadyan awake dhewe lagi perdana lagi pisan di iki sowan ana masyarakat Grogol Kecamatan Sawu nanging ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh para warga masyarakat sing antusias apresiasi dukung suksesi pagelaran bengi iki ya Mak pancen kaya mangkono iya wis tok dawuh ora lali ya Nduk kepiye ora lali ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan unjuk sapa wae Mak kunjuk ingkang angka setunggal nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa ngono Bapak Kepala Desa Grogol nuwun inggih menika Bapak Jalu Prasetyo lah banjur para panitia uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk sedaya panitia ingkang ikut andil lumadining pagelaran wayang ana ing bengi iki kang pinambekan dening ketua panitia nuwun inggih menika Bapak Edi Suryono ngono ya Mak dene seksi wayang kulit uga ora lali Mas Agung lan sedaya panitia sumrambahe para warga masyarakat ing Kukuban Grogol kang ora bisa disebutake siji mbaka siji ngaturake panuwun alhamdulillah ya Mak ya ngene iki ana tetembungan tambah sedulur tambah rejeki kabeh iki mergo saka awake dhewe sakanca kecipratan rejekine wong Grogol Sawu iya ujug syukure warga masyarakat ana ing Desa Grogol Sawu Gusti Allah wis ngandharake lumantar kitab suci ya sapa sing gedheke rasa syukur sayekti bakal ditambah sing dadi nikmate ya lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri kenikmatane Gusti ora gelem nyukuri peparinge Gusti bakal nampa bebendu ngono ya Mak mula syukur kuwi perkara sing baku syukur kuwi perkara sing penting syukur kuwi perkara sing baku syukur kuwi perkara sing penting dene diaplikasikan nganggo apa wae kuwi monggo desa mawa cara negara mawa tata ngono kae ngono ya Mak lah wis dadi makuna adat kang sarta tradisine warga masyarakat kang lenggah ana ing Grogol ya kuwi mesti ngenekake agenda rutin tiap tahun syukure kuwi digelar dengan bingkai selang ageng kaya kang kagelar bengi iki ngono ya Mak pada intinya sama ing antaraning selang ageng bersih desa nyadranang sedekah bumi rasulan apitan dan lain sebagainya kuwi padha no padha intine ucapan dan ungkapan syukur marang Gusti kang ngrubing dumadi ya adat utawa tradisi sing kaya bengi ngene iki ora tabrakan karo agama ya Mak ora kok malah ana isine adicara selang ageng utawa bersih desa kaya ngene iki isine malah ajaran-ajaran agama ngono Mak senadyan selang ageng kuwi dudu secara kulit dudu ora diperintahke ning agama nanging jerone kuwi ana nilai-nilai spiritual nilai-nilai keagamaan tuladane apa Mak tuladane ana ing selang ageng kuwi ya ning kene ana satu nilai syukur no nilai syukur syukuri para warga masyarakat marang Gusti Allah loro nilai sedekah amal jariyah dono rasa ngono
dono kuwi weweh rasa wis ngarani nyenengke wong liya kuwi wis kalebu dicatet dadi sedekah utawa amal jariyah. Heeh. Sedekahe para warga masyarakat ing Kukuban Grogol ya, Mak. Ngene iki sing kecipratan rejeki sing disodakoi karo warga masyarakat Grogol sing merasa diuntungkan ya ora mung pelaku senine. Oh ngono. Ora mung dalang pangrawit pesinden ya nanging bakul-bakul kae ya melu kecipratan rejeki. Oh ngono. Ngempeke yom kecipratan sawape selan ageng padha-padha melu mengais rejeki. Tegese dengan adanya acara selan ageng kaya beniki iki kuwi sing diuntungkan kuwi sangat banyak no. Oh ngono ya, Mak. Dadi kabeh kuwi mung kinarya sarana. Oh ya, iya Mak, iya. Ana nilai syukur angka 1. Angka 2 nilai sedekah. Banjur angka 3 silaturahmi. Iya. Nyambung tali silaturahmi, nyambung tali persaudaraan. Wabil khusus ya kuwi ing antarane awake dhewe sing lagi perdana sepisan ji iki sowan ana ing Grogol nyambung tali silaturahmi nambah dulur karo warga masyarakat ana ing desa Grogol Kecamatan Sawono. Iya ya, Mak. Dadi dulure saya akeh kenal karo Bapak Kepala Desa Bapak Jalu Prasetyo. Iya. Kenal karo kabeh panitia kang sarta para warga masyarakat ing Grogol Kecamatan Sawo. Iya ya, Mak, iya. Kayak bengi iki acara selan ageng kuwi disumbutke adicarane. Disumbutke kok ana. Mau acarane sing wis digawuhke adicara selan ageng kuwi kagelar sebulan penuh. Wis diwiwiti kanthi acara semakan ya ana maneka warna lomba ya wiwit saka sing balita nganti lansia. Oh ya. Kabeh melu lomba. Ana karnaval ya ana karnaval. Uga iki penutupe utawa acara puncak selan ageng ya kuwi gelar mayang. Oh ya, alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur. Mergo saka voting masyarakat. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing milih dalang kuwi masyarakat. Pancen wis dadi kersane Bapak Kepala Desa, Bapak Panitia, kang sarta seluruh para warga masyarakat. Untuk tahun ini ana ing acara selan ageng miturut voting utawa masyarakat, suara masyarakat pancen ngersake dalange kuwi dalang sing isih Joko, dalang ganteng urung kambon karo wong wedok. Iya, wis dadi pilihane kuwi, alhamdulillah. Awake dhewe sowan rene. Lah ya mula telak golek-golek prawan Grogol ini. Sing akeh tanggane malah. Enggak apa-apa no. Ya mestake jawab. Dengan prinsip agama karo budaya kudu mlaku bebarengan. Oh iya. Mergo ana unen-unen saka para sarjana kang sujaning budi. Iya. Dengan agama hidup akan terarah, dengan seni hidup akan indah, dan dengan ilmu hidup akan mudah. Oh ngono ya, Mak. Wis tak sawangokno. Lan aku kena menyimpulkan warga masyarakat Grogol. Kene kuwi agamane kecekel ora mung priyayi budaya, ora mung priyayi sing seneng karo wayang kulit, tresna karo kabudayan. Ning kene kuwi priyayine agamis no. Oh ngono. Spirituale dhuwur. Buktine apa? Aku mau nggone aganisa. Ada bisa luatan bauan Allahu Akbar rutuk masyarakat Grogol langsung delok wayang ndak sholat sih.
Ya celak raku manggon ora apa ngul kan mulih nek salat ngono. Iya, ya. Ya mesti pakai jalur. Sing penting ora iso matur apa-apa, sing baku ndonga. Oh ya. Ndongake ngeleki desane nirakati grogol. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara selanageng utawa bersih desa wujud tandha syukure warga masyarakat Grogol Kecamatan Samu. Desa Grogol dadi desa sing baldatun, Toyibatun, Baropun Gofur, Gemaripah Lojinali Kertotata Turaharja, Murah Sandang Lawan Pangan, Cinaketok ing kamulyan, tinebena saka bencana alam. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing pinaringan gerah ndang waras ndang mari ya Allah. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing isih joko, sing isih prawan dan temu karo jodhone Allahumma. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Muga-muga ndang iso nyaur. Mbok menawa ngikhlasne kok. Mbok menawa sing ngutangi iki ngikhlasne kan malah apik lah ya. Jebul kae sing tak anti-anti wos
uga disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media no. Oh ngono ya Mak. Dadi sing ora bisa kepareng ramuh ana ing TKP utawa lokasi, iso memantau lumantar via streaming YouTube Asta Brata Media. Oh ngono ya Mak. Dadi sing ndongake ujug mobile warga masyarakat Grogol Sawu ora mung para-para kang padha rawuh bengi iki, sing ndongake pirang-pirang no. Ya. Klebu sing nonton sing mirsani lumantar via streaming YouTube Asta Brata Media padha ndongake warga masyarakat Grogol kang bengi iki ngenengake adicara ya kuwi selanaken. Oh ngono ya Mak. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Oh ya. Jadi sing marawuh iki pirang-pirang ketambahan sing memonitor lumantar via streaming. Oh ya, ya alhamdulillah wa syukurillah sing ndongake akeh sing ndongake pirang-pirang Pak insyaallah bisa Grogol pinaringan berkah kang sarta barokah. Wiwit sore adicarane wis rame, wiwit sore adicarane wis rame. Udakara aku budal saka omah nganjuk kuwi sadurunge magrib no. Oh mepet karo magrib. Alhamdulillah iso tepat waktu, tak kira randat, tak kira telat. Ya. 7:30 tekan kene kuwi wis akeh wis kebak penonton. Mudhun saka gerobakku aku iki tangi turu no. Ya. Mudhun tekan gerobakku aku tangi turu wis dipapak karo para-para ibu-ibu Grogol. Oh ya. Iya ya Mak. Luar biasa antusiase kang sarta apresiasine uyung-uyung panjenengan warga masyarakat. Ibu-ibu, emak-emak Grogol no. Oh ya. Payah lah tuwek-tuwek rasan-rasan aku nduk. Oh ya. Tuwek-tuwek do rasan-rasan. Kita akbari darane kata ya ampun. Jalane gantenge ndane manise ndane lak dilati kaya apa ya. Warga masyarakat Grogol dalang padane wedang harus dilati lho, Bu. Lah ya kuwi saking senenge, saking bungae, saking bombonge. Urung-urung pladen-pladen juru masak. Yo awake dhewe mengucapkan terima kasih lho. Kuwi di balik layar jarang kesebut. Nek ora ana juru pawon, ora ana sing tukang masak ngono kuwi ora iso lancar acarane. Mula aku ora setuju nek ana dalang utawa seniman utawa MC nek ngarani tukang pawon kuwi juru wingking, aku ndak setuju. Oh iya. Arep piye kae yo ikut suksese pagelaran wayang bengi iki. Sing gaweke awake dhewe kopi barang. Ngono kuwi iki ya jasane andile besar. Oh iya, para-para sing masak juru masak ngono kuwi ya, Mak. Kula ora setuju jarane juru wingking. Wah, Mas Akbar kula damelaken kopi niki dahare. Niki dahare niki kopine. Bayarane njaluk foto no kuwi. Juru pawon bayarane nggur njaluk foto. Aku ning pondokan ditutne, nganti aku ning jeding arep nguyuh bae ditutne. Bu
sih kok Bu tak guyu sing melu kok piye aku. Lah iya. Ya luar biasa. Yo, Iya. iki saka kersane Bapak Kepala Desa kang sarta sedaya panitia sumrambahe para warga masyarakat ing Grogol, Kecamatan Sawo, Kadipatene Ponorogo. Heeh. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Oh ngono ya, Mas. Ning uga nganti kadang-kadang bintang tamu sing suwe ora kepethuk. Heeh. Ya kuwi Kang Masku sing mijil saka Ngawi. Heeh. Sing daleme Ngawi ya kuwi Mas Yuda Batia. Heeh. Diaturi minggah ana ing pepanggungan ikut serta menyapa warga masyarakat karben ngregengke kahanan wayangan ana ing Desa Grogol kanthi adicara selanaking bengi iki ya. Nah, ya wis tok ki dawuh. Dicawiske tembang cempaka. Heeh. Kala Mas Yuda kula keliling nggah wonten ing pepanggungan.